Aku tidak. Aku mau delok sing gede. Ini buat ibu yang di rumah. Yang di rumah mbok sing cilik wae. Lah aku wonge gede masa arep mbok kayak cilik. Dia kan sudah seleranya besar. Terus gimana dong dengan saya? Ya nanti saya silihkan lain-lainnya. Nggak mau. Tatin ojo gawe sugareng. Sugareng? Aku terus seneng karo panjenengan. Ora ana jatuh cinta kok ngawur. Lah piye? Ora ana broto gareng. Lah urusan pokoknya aku gandrung karo jenenge gareng. Ngono wae gelem ora? Wis ora urus. Jenengan ki mbok ditampa apa mbok dirasake sithik. Lah nampa piye? Dirasake dhisik. Aja ngomong menimoh nek ora ngrasake. Memangnya aku Apa? Koki. Ya, aku padake panganan ra apa-apa. Tak dulit kowe. Tuliten ndi milih mang nulis. Tulit gara. Pilih ngarep apa mburi kene nek ditulit. Pak Bapak. Iki mau. Tin, yen ana sing nyuwun pramen, yo tutuk. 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 Carweng carwa. Carweng carwa. Carweng carwa. Ngalengka. Tok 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 tok. Tok tok. Tok tok tok. Rek tok. Ten Mas Brata. Oh tak pangan tenan kowe. Lah ngopo lho? Lah karemu karo kaya seminten edan lho. Lah aku pancen edan karo jenengan nak ya Den Mas Brata kae paudu to. Broto Wali. Nadyan Brotowali ra apa-apa nadyan to cilik kaya ngene ya aku dolan. Ya cilik lah sing ketok sebagian ana sing gedhe. Heeh, ndase. Lah sing gedhe apane? Mau kasar kowe. Oh sing gedhe ndase jare. Aku tidak. Aku mau delok sing gedhe. Ini buat ibu yang di rumah. Yang di rumah mbok sing cilik wae. Lah aku wonge gedhe masa arep mbok kayak cilik. Dia kan sudah seleranya besar. Terus gimana dong dengan saya? Ya nanti saya silihkan lain-lainnya. Nggak mau. Tatin ojo gawe kuciwane ngatiku. Heeh. Kowe yen ngono kuwi kaya wong wedok urean. Aja angger wong lanang mbok gandrungi. Ora lah aku senenge karo Den Mas Broto lho. Ming karo Den Mas Broto ora ono liya-liyane. Arep sama aku iki broto apa piye? Lah sapa? Kae subroto aku sugareng. Sugareng? Aku terus seneng karo panjenengan. Ora ana jatuh cinta kok ngawur. Lah piye? Ora ana broto gareng. Lah urusan pokoknya aku gandrung karo jenenge gareng. Ngono wae gelem ora? Wis ora urung ki wong wedok tipene senso. Apa senso? Tebang pilih kowe. Meng ora ngerti tandang tandukku kok len dadak ngarani kaya senso. Tatin. Aku teko rene iki jane arep ngelem kowe. Lah apa? Jeneng Tatin iki taki tanpa kendhat anggone sinau. Tin iki tinemune saiki dadi sinden sing akeh wong nyenengi. Ngono, wis akeh penggemarmu mosok kowe gandrung karo aku, kula teges. Ayo. Lah aku manut sutradarane lho. Oh, kuwi sing ngongkon to. Ngerti seleraku kowe. Ngerti seleramu piye? Lah kuwi kon gandrung karo aku iki tegese kan ngerti seleraku. Lah ya wong sampean ki ketop wayang wong dadi. Sampean ki dadi gareng ki ora mung setahun 2 tahun. Gareng Sriwedari kae. Oh kok Sriwedari ndi? Ngendi? Aku Ngesti Pendowo. Ngesti Pendowo kae sapa? Mindah statusku. Gareng Ngesti Pendowo ki mung sampean. Gareng ning alas-alas sing wewe iki ya mung sampean. Kae gareng pung. Bareng wayang wong padake gareng pung. Dadi ki gareng ki wis coba nek saiki ngetoprak iso ora? Yo capet-capet wong biyen yo sok ngetoprak. Nah. Mula ladenono Tatin kuwi. Iya, aja dadi atimu. Ten Mas. Ten Mas Broto. Ana swara ora ana wujude. Padake apa lho? Entut. Aku capek ngono. Enton kok sakmene gedene terus mendah kuwine sepira. Oh iya ya. Apa ora ngeling-ngedin? Den Mas. Aku ki wis tresna tenan lho karo panjenengan. Aja kaya ngono suminten. Lah kenging menapa to Den Mas? Dipirsani piyayi akeh ngene lak ya saru. Mbok mboten sanggatekke liya-liyane anane ming kula kaliyan panjenengan. Lho aku mesti yo nggatekke sing nonton wong sing nyangoni ya kono kok. Lah ya nek saiki wak jenenge wong tresna ya ora peduli, penonton ora peduli apa-apa. Ning ngomong kodratmu ki sebagai wanita.
minangka wanita kudu iso ditata aja grusak-grusu. Lah apa nek wong jenenge tresna iso ditata? Iso ditata? Kuwi urusane karo ati lho. Ngomong ah. Urusane karo ati kene iki, nek nang ngerti ati. Karo bojoku galak iki, Mas. Ya ora apa-apa, Suminten ki ya pancen cantas ngono kuwi kok. Lah jenengan ki gelem ora karo aku? Sorry, Jawabane ming loro. apa? Gelem karo gelem. Wah, ngejak bubrah iki. Bubrah piye to? Ora iso. Ora iso serbabe apa? Kowe golek lanangan liyane wae. Aku ora seneng karo lanangan wong Kok liya ora ora seneng. ketoprak kok lanangan kaya bebek. Maksudku wong lanang liya ngono lho, Lah Mas. ya golek wong lanang liya kok Wong bakal. lanang liya lah akeh sing kowe gagah kowe bagus. Kenapa kok kowe ngarah aku ki ono apa? Jenenge tresna iki ora ndelok bagus, ora ndelok wonge putih, ora Ndelok. ndelok. Oh, ndelok arep Nah diantar jenengan rupane kaya ngene nek as tresna arep piye? ya ora ngrupak-rupake to. Lah ya piye? Ya rupaku ala ning ana aurane. Lah ya aurane kuwi Ora Suminten, aku ora iso ngladeni sliramu. piye? Ning ndi bocahe? Aku nang kene Den Mas panjenengan ngopo? Aku- Sampeyan gedene kaya ora weruh lho. Aku yen wis ora tresno nadyan gedene sak gunung anakan ora katon ning telapukan. Mergane ngopo nek ora tresna mbok dijelaske? Kowe lah ngerti dhewe. Aku Apa? kok sampe aku ngopo iki? Mas Subroto wis dibojo ya? Wis karo cempluk. Wis jarene Mas Eno wis dibojo. Bojone jenenge sapa? Cempluk. Cempluk karo aku ayu ndi? Ayo ndelok, engko tangi turu kuwi ayu ndi? Aku tentang aku tangi turu. Wong wedok iki ketok ayu lan orane yen rikala tangi turu, polos. Sing ngomong sapa? Iki Terus aku mau jajal aku mbak aku turun dhisik. Ayo dicoba turun dhisik karo jenengan. lah mbok iya. Lah mbok iya. Ora iso kowe karo aku lak dudu musime. Musim apa? Apa kuwi? Murim. Mau kreme kok musime. Musim. Rasa saya kan rasa Yen ora cocok karo aku mbok golek wayang liya ngono lho. Ora iki soalnya aku lek golek wayang sampean ki ya wis kentekan pemain ketoprak. Ya wis terpaksa jane Den Bagus Den Broto ki ya bagus ya sentuh wong sing rupane Nek kaya ora ana kompor. ta Broto kok koretan pemain iki lho. Yo ya nane iki ra apa-apa lah. lagi iki aku digandrung wong wadon ayu. Engko tibake liwung ya, Den. Kok sak tiba-tibane aku tiba karo iki sing penting. Aku tok mbleki iso modar tenan ku. Ya ora mau urut dijajal kok ya Den Mas, mbok nek bobok kan ora ya nek semaput ya. Aja ganggu aku iki cedhak wis matlit lho. Lah ngopo? Akeh sing kosong. Terus maksudnya kan kepiye? Mengko tak jak mlaku-mlaku niti priksa. Wah aku wis duwe bojo ya Suminten. Ora peduli. Loh, lah aku ora peduli kok urip. Ya, sing penting aku tresna karo jenengan perkara jenengan arep dudu duwe bojo duwe apa? Aku sing penting tresna karo jenengan. Nek ra ati jenengan, aku tresna karo kowe. Wah, wis kelangan rokok iki. Biasane wong wedok seneng karo aku yo mung njaluk rokok tok. Endi rokoke ndelok rokoke? Urung entuk Yang duwene apa? Mau entuk sak bos gawa kae kabeh. Ngenteni Duh sapa sing tak sandang yen aku ngladeni si. Oke nek dosamu ki oke. Kowe iki jane iki dadi apa? Wong ketoprak kok dikomentari. Lah yo ya penonton ki bebas. Iki ngudos rasa. Sumandi. Aja ngono jembok. Apa Suminten, Ding? Sisihmu. Sum. Sum. Aja. Sum. Samsum sapa ta? Jenengmu ki sapa? Suminten. Diundang Sum kok ora gelem lho. Lah ya ora penak kok sum-sum. Ya Min.
Bar mangan apa to kowe? Makbel. Aku mau bar mangan jengkol ya. Ya ora njak ngapura mambu sithik ra apa-apa. Oh, berarti yo marai ra enak kowe jengkol aku pete tarung. Lah yo ngono terus minten. Kowe elingo yo, Nduk. Dudu kowe jodohmu dudu aku. Ngono. Golek. Terus apa? Ya mbah. Aku ning tresno karo jenengan lho. Tresno entuk ning tresno ku lak tidak harus memiliki. Sapa sing ngomong? Nek aku kudu memiliki. Lah kok ora nyawang sing ngomong aku lho. Lah ya aku ora peduli jenengan ki mbok ditampa apa mbok dirasake sithik. Lah nampa piye? Dirasake dhisik. Aja ngomong menimoh nek ora ngrasake. Memange aku Apa? Koki. Ya, aku padake panganan ra apa-apa. Tak dulit kowe. Tuliten ndi milih mang tulis. Tulit Kiara. Pilih ngarep apa mburi iki nek ditulit. Pak Bambang mohon izin. Mohon izin Pak Bambang. Aku aja mbok godhong ngono. Aku ki anak bupati, Ci. Terus ngopo? Lah Anak bupati Trenggiling ki. Trenggalek. Gede. Trenggalek iki. Masa Trenggiling lho. Anak bupati Trenggalek kok terus sak nggon-nggon seneng karo wong wadon. Aku wis entuk Lah cempuk. apa derajat pangkat kuwi dadi patokane wong bebrayan? Ora. Lah kene ning elingono kabeh wis ginaris. Aku kudu karo cempluk. sing wong jenengan kuwi urung dadi karo cemplok lho. Loh. Jenengan lagi dijodokke to? Sebelum janur kuning melengkung siapapun boleh memiliki. Loh, janur kuningnya urung melengkung ning panake wis ning kono. Lah kan urung diijabke to? Lho nek wis ajar aku. Ajar ngapa? Saya nikahi. Ya karo aku. Wah. Ayo, muni. Dosa apa sing tak sandang? Teko iki panggoda kang tan prayoga. Rina Tak rasa-rasa. Tak rasa-rasake, tak gagas, tak penggalih, tak pikir. Kok yo eman-eman kowe meneh. Ya Mbak panjenengan niku mbok dijajal dhisik to Den Mas. Aku wis ora arek kasar wae jajal tak coba. Coba. Halo? Kok sapa? Halo? Oh, Bu Bagyo, nggih. Mboten niki meng Gojek kok, Bu. Oh, nggih, njing mele mboten entuk melu kula nek nganggo gantung-gantungan, nggih. Nggih. Sapa e? Sinten, Pak? Mama, besok pulang bawa uang. Uangnya buat saya aja. Tidak bisa. Nah, kenapa? Dia kan Apa? titian saya. Nah, aku ya pengen loh. Pengen apa? Wih, Apa duit? duit karo kowe. Omong. Duit Aku apa? ki wong aku ki biar budi bawa laksana kok. Iya. 5.000. 5.000? Gelem ora? Kowe tenan iki numpak bis to kowe? Iya. Mandek rest area, kamar kecil kanggo. Jagake bose, wong ki perjalanan turu terus. Kok ngerti? Ngerti? Wong kuwi kowe melu kuwi kaya melu Bambangan, ora tau mampir warung. Betul wong. Ning alas terus. Iya, lanjutke. Yen wis rina Yen wis rino napa? enggal ratri Kepengin dan cepet bengi ana apa? kang kadelo Sing mbok delok apa? Suminten. Aja ning kene ya, Nduk. wong sliramu Seliramu ki kabeh ora kene tok. lah ngendi Kabeh. wong sliramu lah piye ta Nek ora diobok-obok ngono to. Wong tuwa kok lah diobok-obok. jare kon kabeh Maksud ya ngambang mung seliramu, sak awakku jur. ayo tak tumbuk saka dhuwur tekan ngisor ngono lho Jangan. lah kenapa Nanti kena buah karambol. apa punya buah Hatiku bisa melese sana melese sini. Gitu loh Tatin. mong sliramu Nah, sini tok to,
Aja dilapke aku meneh. Tanah liya. Jelek lambimu, Mas. Golap tak tresnani lahir. ora iso. Ora iso. Ora iso. Disekseni bumi langit bojoku ya mung kae. Kae sapa? Apa jenengan ora iso tak gawe alus apa piye? Jaluk kasar apa piye? Lah aku malah seneng. Lah ya nek kasar ya ngene nek ra gelem rene lho. Kurawa jodoh keker ya. Wong kok le dadi. Lah lek ketok Soalnya le ramum lho. Lah kok aku supporterku akeh lho, kowe nyeneni aku supporterku. Lah wi bolaku kabeh lho, nek jenengan ora gelem iki dikruyuk wae. Ora kowe iki sindal apa sarpa kenaka kok nggo bola iki. Lah aku galine kene kok ya. Oh gali to? Heeh. Oh, Jenengan gelem ora? Sing nyekel daerah Gelem ora? Masin, aku Iya. dipaksa Mas. Ya wis ora apa-apa aku tak iki lagi SMS Mbak Yu. Semarang. Mbok SMS e pertemuan wong kae ra iso maca. Ora gelem tenan ya wis aku tetep liwung lho engko nek ora dadi karepe. Arep lewung, arep bandang karepmu. Ya dadas. Yes. Dadas. Wis. Ayo. Susu kendangi. Ya. Dadi Wis entuk ijol. Kowe ra entuk Subroto, entuk Subriti kuwi. Lah nek iki sampeyan iki ya mesakake. Ora, kok mesake nopo dimbu. Lah urung wayahe. Engko dimbu lah ya dikarbit ge cepet gede. Gelem po karo aku. Lah iki. Lah iki. Sumintene ya koclok. Lah ya piye? Lah wong edan kok bebas. Lah iki ra gelem, Dek gelem karo aku. Entuk Ora gelem e. Lah sapa sing gelem karo aku ra ono sing entuk gelem. nombahmu. Tah, Simbahe. bae sapa? Simbahe kuwi. Ngapa luweh sos? Malah karinge nang ngene tok kok. Bae, ora gelem tau kowe karo cah cilik. Ora gelem. Cah cilik wae ora gelem karo kowe kok aja meneh aku. Jenenge ora gelem po? Engko ngenteni bar. Mangga. Sabda pandita.
Sik Mbak, sik Tin iki ana sing perlu diwaca sik. Nggih. Saka Nawala sing saka sing kagungan hajat. Pak Bambang. Nggih, Pak Bambang. Nggih. Sing ngendi ya malahan menika Pak Budi sing Pak Budi wae. Oh, Pak Budi. Oh iya, Pak Budi. Oh, menika nggih nyuwun lagu Liwung. Oh iya. Ki nyawer Liwung ki mau bengung. Heeh. 1 juta. Oh iya. Ki 500 kagem Pak Dalang, 500 kagem ingin nyekar Liwung. Oh iya, saking Pak Budi Harjono. Yen ngono kowe tak tampa tresnamu. Lah menapa Kang Mas? Ana 500-e. Lah ya ora apa-apa mbok dijukuk lho. Lumayan. Nek ora dijukuk dalange sok lali. Iya, lumayan buat jajan nasi kodok ntar malam. Iya, iki wis ana nya. Iya, dibuka Kulup. dulu dong. Kulup seno, ndang paringno ya. Tung tok. Ngopo kae dienggo kae kok? Ngaleh aku lho. Wah, biangane iki. Ngapa? Bareng entuk duit sing mbok tresnani mbok singkir-singkir. Lah saya ora gelem. Oh. Nek ora gelem ki wong wedok ya wis wegah arep nyanak-nyanak meneh no. Oh, ditenono. Ngapa? Ora apa-apa. Kowe Ya. galak. Rampungke Tin. Yo. Nggih. Matur nuwun nggih niki sawerane. Saking Pak Budi. Nggih, saking Pak Dr. Andes Budi Harjono. Nggih, mugi lancar rezekine. Amin. Sabda Pandita Ratu. Mugi Gusti kilani. Aku bakal nopo mati. Nggih, sampun. Sik iki suwe mau piye ukarane? Pak Babang tuku gedange. Tugel-tugel. Gel, terus Ceblok. oh ceblok to. Ceblok ora? Kok rumahku bosok-bosok ngono. Ya, sing bosok iki ya kowe Ayo ngomong aku. Nggih. Sing menika sampun. Ya, matur nuwun Mbak Tatin. Yo. Iya nak engko ndak kemrungsung awake dhewe. Oh, Yo. bener, Mak. Ngono engko. Bener, Mak. Imbuk wis jan wis ra ngerti Gara-gara diteruske mengko. Ya, ora ketang sedilo-silo ngau koro-koro nok. Ya. Ayo tak derekke monggo, Kir. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya minayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjing wonten tulanging gupit sanggar sarmana ganteka capuk nalika semanten pagedhonganing lampah sangga krasana rimusnya mapan wonten negaring Mandura sigra nalika semanten wos kasembadan nyirnakaken nenggih Raden Kartopiyoga tumuli amboyong Dewi Orawati wonten negaring Mandalaka.
guna yakti guna ing sapadha nanda rasa mulya asih pinasian Pritena ning pasewakan Asritena ning pasewakan dina soreng sarati tanpa katon sumut maranawo sumut tuklawung tuklawung wekasan manggo katon iku sumarang yang susmo rasa jiwa raga ing mapan wonten ing pertapan Ngriwantaka. Sinten ing lenggah madyaning pertapan Ngriwantaka menika ta warnane ingkang apeparap wasi Jaladara. Riwunya kasembadan angunduraken putri ing Mandaraka nenggih Sang Dewi Irawati.